Sugeng enjang para adiyuswa, sugeng pepanggihan malih wonten ing renungan padintenan adiyuswa ing dinten Kemis Kliwon 2 Juli 2026. Sumangga dinten punika kita nampi jejer namung grabah. Para adiyuswa, nalika ngrepekaken bagaikan bejana, kita kaemutaken kita punika namung grabah saking lemah lempung ingkang dipun yasa dening Gusti. Wujuding gumantung kalian laku gesang kita piyambak-piyambak. Bilih tasih ala inggih badhe dipun bubrah ngantos dados grabah ingkang sae mituhu Gusti. Yeremia 18 ayat 11 ngendika, "Becike sira padha mratobato kabeh, ninggalo solah tingkah ira kang ala, sarta becikna lakunira lan panggawe nira." Nalika kaagem dening Gusti, Yeremia manggihi tukang kundi. Wonten ing griyanipun tukang kundi punika, Nabi Yeremia ningali kados pundi sang kundi yasa grabah mawi pirantinipun. Gusti ngemutaken bangsa Israel nindakaken bab ingkang ala. Milanipun Gusti badhe bedol bubrah mengkas bangsa Israel. Ananging menawi bangsa Israel purun mratobat, Gusti Allah badhe paring pangapunten. Gusti Allah punika kuwaos yasa para umatipun kados grabah ingkang kawangun dening sang kundi. Umatipun badhe dipun yasa kanthi sae awit panjenenganipun punika sang kundi agung. Para adiyuswa, dening Gusti kita dipun yasa dados grabah ingkang sae, makaten ugi brayat kita. Menawi kita kayasa minangka grabah ingkang sae, kedah nglampahi gesang sae. Kita ngaturaken pisungsung ingkang sae, inggih punika lelampahan brayat ingkang sae miturut kersanipun Gusti. Mekaten ugi kita tansah memuji Gusti ing gesang bebrayatan kita, tansah eling ing elingake paring pitutur lan tumindak sae. Sedaya punika nedahaken bilih kita saged dados grabah ingkang sae. Sampun wancinipun brayat kita dados grabah ingkang sae wonten ing ngarsanipun Gusti. Monggo kita wujudaken gesang bebrayatan ingkang bangun turut dumateng Gusti. Gusti paring kegiatan dhateng kita sedaya. Amin. Sumangga kita ndedonga. Matur nuwun Gusti, awit paduka punika sang kundi agung. Paduka yasa kawula minangka grabah miturut kersa paduka. Lan sampun sak mestinipun kawula mituhu kalian kersa paduka. Paduka berkahi para adiyuswa dalasan anak putu kawula ing pundiya kemawon. Monggo paduka ingkang makarya, paduka ugi ingkang tansah paring berkah dhateng para adiyuswa lan anak putu kawula. Mirunggan kawula pasrahaken sederek lilian wayahipun Bapak Suharjono, wilayah setunggal GKJ Magelang, ingkang benjang badhe nampi operasi wonten ing griya sakit UGM. Monggo Gusti paduka ingkang makarya matemah sederek kawula lilian lumantar operasi menika manggihaken kesarasan ingkang wetah. Mirunggan kalau pasrahaken Bapak Paminto ing GKJ Wedi ingkang wedal sak mangke mlebet malih ing griya sakit. Monggo Gusti paduka ingkang makarya matemah lumantar operasi ingkang badhe katindakaken Bapak Paminto punika pikantuk bagas kesarasan ingkang wetah. Mirunggan kalau pasrahaken Ibu Agustono
wilayah gangsal ingkang dasak mangke nembe nandhang sakit kawula pitados menawi paduka ugi badhe ngreksa lan paring pitulung matemah pikantuk wetahing kesarasan. Kawula pasrahaken Bapak Sudiat lan Ibu Danu Sutardi GKJ Wedi. Mboten kasupen kawula pasrahaken Lare Astama Kusala wayah putipun Ibu Sukarjo ingkang dasak mangke nembe nandhang sakit. Sawetawis sedherek kawula ing GKJ Gondang Winangun, kawula pasrahaken Ibu Rusminah, Bapak Paryono, Ibu Suwarni, Bapak Karsono, Bapak Marsudi Raharjo, Ibu Lagimin, Bapak Suyatno, Ibu Menik Salio, Bapak Jarod Sukmono, sedherek Agus Supardiono, sawetawis sedherek kawula ing GKJ Magelang, Ibu Bambang HN, Ibu Sri Winanti, Mbak Cilik, Bapak Wiharto, Bapak Mangku, Ibu Pratiwi wonten ing pamulihan. Sawetawis sedherek kawula ing GKJ Guntur Geni, Bapak Y Sudenal, Bapak Y Rasidal, Ibu Sartini, Bapak Ibu Supriyono, Ibu Joni, Ibu Daniel Suharyanto, Ibu Pratono, Bapak Stefanus Ngadiono. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing Pugeran, Bapak Minto Taruno, Bapak Sugiri. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Telepok, Ibu Wiryo Sumarto, Bapak Yutam, Bapak Karyadi. Sedherek kawula ing GITJ Trangkil Pati, Bapak Ibu Karyo, Bapak Ibu Toyo, Ibu Nani Cahyono. Mekaten ugi kawula pasrahaken Ibu Otniel Ngatius ing Wonosari, Bapak Yohanes Kuncoro ing GKJ Immanuel Solo, Bapak Wijongko ing GKJ Sedayu, ing GKJ Pamong Utomo Kalinegoro Magelang. Kawula pasrahaken Bapak Mardiono, Ibu Marsudi lan Ibu Sri Widarti. Kawula pasrahaken Bapak Yohanes Mudadi ing GKJ Tuban. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Wonosobo, Bapak Yusuf Sunaryo. Sedherek kawula ing GKJ Gondang Winangun, Ibu Lasiem. Duh Gusti, kawula pasrahaken sinten kemawon ingkang dasak mangke nembe nandhang sakit lan ing pemulihan. Para adiyuswa ing pundiya papan, monggo paduka ingkang reksa, paduka ingkang mitulungi matemah sedayanipun menika paduka kiyataken lan paduka paringi bagas kesarasan ingkang wetah. Kawula pasrahaken sedaya pandonga pasambat kawula wonten ing asta paduka Gusti kawula Yesus Kristus. Amin. Sumangga para adiyuswa kita tutup pepanggihan kita renungan padintenan adiyuswa kanthi ngrepekaken kidung. Sumangga.